pemirsa, alhamdulillah mae wis tekan omah ya pemirsa. Iki mang tunggu mprit. Alah panas ra kaprah. Tunggu mprit ngiras-ngirus ngarit pemirsa yo. Jadi saiki yo kaya ngene aktivitase mak iki bendina iki saiki yo mau trimo ngarit. Tunggu mprit ya umume wong tani kuwi lho pemirsa. Umume wong tani kepiye? Jadi kadang-kadang yo gak sempet, kadang-kadang yo piye ya pemirsa, gak keburu arep gawe video ki nek karo pake yo kaya ngono pemirsa. Pake wis kemiron mangkat kerja, ngarit ya wis kedupiaan. Kadang-kadang mak iki mikir, lah yo anak wedok yo sekolah. Kok nek dijak iku anak wedok kadang-kadang gelem, kadang-kadang wangel pemirsa. Jenenge bocah cilik kan yo kaya mut-mutan lah nek tumandang gelem ki yo ayo mak nggih konten ayo kaya ngono nek gak gelem ki wis aja ditekoni pemirsa angele ram mak men ngono dadi ki mak yo wis sak titahe kasare yo sak laku-lakune lah pemirsa monggo wong laku yo alon-alon sak kobre dadi sepurane kadang mak yo telat ngupload kaya ngene iki mangi mak yo ngono pemirsa masak arep tak iku yo gak keburu soalnya mprit iki wis ora ukur pemirsa mprit. Ki wis sak kedhok pemirsa. Tandure make sing dipangan mprit iki sak kedhok wis kasare wis entek wis njebrak kabeh. Dadi ki make fokuse yo ning mprit. Esuk sore kaya ngene iki mang make lagi muleh ngiras-ngirus ngarit. Engko mangkat meneh sekitar jam 3:30 ngantek arep magrib pemirsa, ngantek surup. Jadi nek ngedit mak iki yo wektune kan suwe pemirsa yo. Jadi kadang-kadang ki ngantek jam 10 bengi, jam setengah 10 bengi, jam 9 bengi. Padahal kuwi mulaine kuwi magrib pemirsa terah yo. Bar magrib langsung di susun mae. Cuma kan yo kaya ngono ki mau. Lah iki yo ngono ki mang, mae langsung mulai tak uncalo brek lho pemirsa. Soale nek gak duwe stok pemirsa yo apa? Nek ra duwe stok suket ki gedandapan. Dadi ki mang mae tuh angger tunggu mprit ki mesisan ngarit. Iki yo isih urung tek pemirsa. Lho keimangan dhisik wedhuse. Lho ngene iki saiki mae soalnya godhongan yo angel ya pemirsa. Jadi tak sak temoke sing penting mangan. Ini ki mau tak kei godhongan, tak kei suket wis entek. Wis bar mangan. Iki. Lah iki yo sing godhongan iki sithik pemirsa. Engko dipakakno neh. Lah iki jek sakmene. Pokoke aktivitase mae saiki dadi tukang ngarit. Ben lemu pemirsa yo. Yo iki mau tak pakakno wis padha jerum. Kaya ngene. Iki njaluk menyok pemirsa, tapi menyok entek. Wis kaya ngene iki pemirsa aktivitase yo maklum ae nek blongkroh wong terah ya esuk sore iki goleke susah. Dinggo makani sapi karo mendone. Iki mau mak yo urung isa-isa soalnya bar masak langsung prut selak mprite akeh. Jadi kaya ngene iki mae mulai yo resik-resik neh pemirsa adus mari kuwi mangan bar mangan lagi nyandak isahan meneh kaya ngono. Lho, kisane yo urung tak tandak pemirsa. Yo maklum soalnya yo dhewean klumpukno urung ditandak. Jadi kaya ngene. Iki make mau mandi dulu pemirsa yo engko nek bar adus lagi makan. Wis dilanjut make mau makan dulu, mau mandi dulu pemirsa ya. Boleh. Jadi iso mangan bareng ya. Warek aku. Wis warek mangan apa? Mangan sekolah. Hah? Mangan sekolah. Apa mang menune? Kayak sego kayak sego dicampur iwak iya iwak suwir. Nugget, nasi goreng. Ora. Apa? Sego biasa terusan ambek sambel terine ning jero. Ambek iwak dicampur. Tokno sambele tokno. Bisa ora? Tangan loro ah.
Dan salin. Iki mengko nek gataken jero ki wedi nek diunggahi kucing pemirsa. Tuh. Sambal teri pemirsa. Kolesterol. Yes. Sama iki mak apa goreng tempe. Jadi iki mau mak nyayur lodeh pemirsa terus nyambel teri. Soalnya kan keburu cepet-cepetan. Jadi mak ora goreng tempe. Jadi iki mau tak goreng dulu tempene ya pemirsa. Video muring-muring pemirsa. Yo kaya ngono pemirsa. Jadi yo wis piye nek bocah cilik yo. Iki mak mau goreng tempe pemirsa soalnya iki mau kan mak ora keburu arep tak goreng soalnya ape ndang tunggu mprit. Jadi iki mau nyayur lodeh karo nyambel teri. Iki tempene baru mau tak goreng. Tuh pemirsa. Sekali. Tuh. Panggange iki pemirsa. Panggang berduri tapi. Oh. Sayur terong biru. Wis. Iki mau goreng tempe. Ketok iki nek genek sing dienggo mlaku nututno gak afdol pemirsa. Dadi make wis kan mau tak tebungi. Jadi ini biar tambah meresep ya pemirsa. Nek diglepungi tipis ki kriuk-kriuk pemirsa. Simpel kayak ngene. Dikasih garam dulu. Soalnya nek ora ki engko gak kerasa asin. Iki mau mak habis mandi pemirsa yo. Bar mandi langsung goreng tempe buat makan. Kasih tepung sajiku. Kok sajiku? Maksudnya tepung iki lho pemirsa, siap saji. Wis ora usah dibumbuni liyo-liyo meneh. Iki pokoknya sing cepet-cepetan nih kaya ngene. Enek bumbu sing crispy. Wis. Iki sesuai selera masing-masing. Mak mau tak kasih tepung kanji biar kriuk soalnya kan iki tepung beras. Ini. Tinggal digoreng. Wis meresep. Pengen meresep ya diben kok 5 menit. Tapi berhubung iki mak wis lesu ya pemirsa. Jadi tidak usah nunggu didiamkan. Ayo Wi. Bismillahirrahmanirrahim. Urung panas.
Mbak Dwi. Lali ya Wi ya. Lali ya Dwi ya. Lupa ya. Lupa. Tak perlu diingeti. Belanja berapa? Belanja 10.000. 10.000. Dapat panggang, dapat tale, dapat tempe. Wis. Wi iki wis tak indoi Wi. Wi. Ya wis ndang tanduk. Jangan ya ora. Jangan apa? Jangan terong. Aku jane yo pengen ambil sambel iki. Jangane wis pedes. Wah, pangkat nih. Rina kita piwi. Siti ae. Tunggu tangan aku. Makan. Wis saonjot iki. Wis nggo tombo. Patoke ngiklik. Ku, nyuwun dhewe. Kok mbok rangkep-rangkep wi? Rawoe. Mau sampai iki. Hati-hati yo. Separuh ding. Kata Nanti sing di iki. Yo cuwilane lah. Wis. Yuk, Makan. Ketok. Sepedamu gusur. Ayo pemirsa, makan. Wis. Duh. Oh, mergawe. Aduh loro iki sikilku. Wis. Makan. Kowe lho. Bisa perung. Wes ya. Pak Ben makan. Ayo makan pemirsa. Menu sederhana, menune wong desa. Ya wis ngene iki. Lampune pateni. Kan mawon. Kamu banget. Panas. Saben nak. Anak hati-hati. Nampak. Saus pemirsa. Ayo makan kene. Tak gelem ya wis. Daripada makan hati, mending makan nasi. Mak. Kamu tak coba kafe sore ini. Apa sebenarnya? Sakjane
Nganggo lalapan tambah enak. Cuma mak lagi pengen sego. Jangan. Pemesan yo. Segoku kayak sego. Namanya gede-gede. Namanya hangat-hangat enak. Lesu enak. Ketok. Hmm? Oh, ketok. Nah, seger. Mang tutik mulai dikean. Tutik dek mang mulai dikean. Iya. Dicek dua. Apa? Ada. Nah. Wes. Abene ceplok apa, Pak? Terus Iki mendong iki mprete ya ora ukur Pak ngene iki. Oke mulai. Sampai balik wis rasa-rasen. akhirnya aku ngetarani. Kene Pak. Kok ini? Kene sayang. Mus kayak orang agak. Sikile lara pemirsa. Mak aku mulai beduk kok. Ya bareng mae-mae. Mulai adus terus masak iki mang sampe. Apa tak goreng dhisik ora keburu. Ngono awakmu nek kono tempel. Alah, terus Tempe ngandung nama Hadi tempenya digoreng. terasa murah meriah tempe pemirsa. Alah, seger. Runtus. Mau tempe nami? Sana. Kaya pura. Piro? 2. Dua. Astagfirullah, segere. Mereka lesu. Loh, anuku orang tak kuwi. Tugasnya apa lo suruh buat tanda? Mbak yang TV ya? Apa? Kaisa. Eleng ya? Kaeleng.
Alhamdulillah. Ada ini. Kalian wanti. Beli panggang satu buat Ambon-Ambon. Panggangnya terus. Bener 2.000. Pengennya aktivitasnya main galeren wisan. Esok nganti awan sampai maghrib. Meniki mendung, meniki yo senengane beri. Sampai naik video nih main, salah omong tinggal laku perbuatan keluarganya Malgini Family. Malgini Family minta maaf yang sebesar-besar yang sudah mendukung, mensupport Maes sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezekinya ngalir kayak banyu kali, agung kayak wabarakatuh. Dadah.